Lewang sukmono madinruwing ana sasmintan ingsun jagat wasesaning Bathara paman Harya Sengguni ayo ndadekake gugup pengrira si paman manira biji wenten kajengan manira paman patih Plasa Senar kawula ana inggih Anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi ngepatiyan dubi kula tampi timbalanipun Paduka Anak Prabu ing Ngastina wale-wale menapa dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kulawarga kula piyambak ing mapan saklebeting kedaton menika babar pisan boten paman wonten dawuh nggih agen kula badhe ngrembak dinten samangke menapa tawa sing wigatos boten sanes kejawi namung para sesepuh para nayaka punggawa ingkang sami anjenengi wonten sakiwa tengenipun Duryudana miwah ingkang mapan wonten ngajeng tuwin winggingipun Duryudana kula rumaos anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina menika mboten badhe jejeg tuwin boten badhe sentosa menawi boten dipun sengkuyung dening para sepuh miwah sedaya aguling negari Ngastina nanging jebul pinanggihipun katentreman tuwin kabagyan ingkang kula raosaken menika dipun gegasah dening satunggiling nayaka tuwin dipun bebeda dhateng tingkah lampahipun satunggiling bini sepuh ingkang ketingalipun tansah ndedheple wonten ngarsanipun Duryudana hanggung siningkepan kinemulan dening Duryudana lair nanging batosipun jebul tansah manunggal kaliyan mengsah menika ingkang dadosaken manah kula mboten jenak embang kopong tarate bang Nalipun lepatipun ingkang bapa nyuwun ing samudra pangaksami mboten dados menapa malah syukur dene Bapa Durna sampun karaos babagan perkawis menika mligi panjenengan ingkang kula anggep sak mangke tansah ngrangkul dhateng para Pandhawa. Oh inggih Ger. Namung nuwun sewu sampun ngantos nglepataken dhateng jejeripun Begawan Durna. Panjenengan prisa piyambak bila ingkang Bapak Isa kalima menika sinengkaken kaluhur dados gurunipun para Sata Kurawa miwah gurunipun para Pandhawa. Jernyatanipun guru menika paring wangsan ngelmu dhateng muridipun. Kula mboten banci siladan kok, Ger. Kula ngaturaken panuwun dene Bapak Durna sampun kepareng madeg jejeg minangka dados brahmana. Tuwin guru ingkang adil. Namung nyatanipun pinten-pinten dinten kepengker Bapak Durna tansah caket kalian Bratasena. Malah ketingalipun anggen jengandika ngrangkul dhateng pun Bratasena. Menika kados dene putra piyambak. Menika ingkang kula mboten cocok, menika ingkang kula mboten condhok. Menawi saged kedah kula singkiraken kula mboten ikhlas, kula mboten lila menawi Bratasena tansah caket kalian Bapak Durna. Nuwun sewu, Ger. Niat kula mboten gadah niat menapa-menapa. Namung tancepipun guru kalian murid menika kedah tresna. Jernyatanipun guru menika minangka dados wakiling tiyang sepuh menawi wonten ing pamulangan. Mila tancepipun guru kalian murid menika kedah antawisipun bapa kalian anak. Menika namung samudana. Nanging anggen jengandika nganggep Bratasena menika kados putra Paduka piyambak menika lair dumugi ning batos. Mestinipun mekaten jernyatanipun menawi lair tok menika tegesipun kula nyelaki dhateng jejer kula minangka dados guru. Nyatanipun sedaya ilmu kula paringaken dhateng pun Bratasena. Kula mboten banci siladan kok, Ger. Nuwun sewu Kakang Durna. Sing mang sebutke kok ming Pandhawa tok. Apa Kurawa ora ana sing mang tresnani, apa Kurawa ora ana sing nabet wonten penggalih panjenengan. Nuwun sewu nggih Dik Patih. Blaka Suta kemawon kamanungsan menika kedah dipun ginakaken. Tegesipun pripun? Nek pancen kula digawe lega, kula ya mesti gawe lega karo sing tresna kalih kula. Ning ewadene yen kula menika digawe gela, kula mesti ya ora bakal lega atine. Oh Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula ora kepengin kagian gunung sing tanpa guna. Sampeyan iso apa ora pisah karo Bratasena. Syukur bagi
nek sampeyan kepengin gawe lega Duryudana sambung rapete Durna karo Bratasena kena dijagake bisa tanggo jalaran patine Bratasena nek Bratasena tekaning pati padha karo ngelongi kekuataning para Pandhawa padha karo gawe tentrem Duryudana lele kenthos selalu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana nuwun sewu ger nuwun sewu Nopeng sampun paduka dawuhaken menika pinarya pamecut tumrapipun ingkang Bapa ing Sukalima. Pamecut kados pundi? Anggen paduka mboten pitados kaliyan lair batosipun ing Bapa ing Sukalima menika mangke badhe kula buktekaken sarana anggen kula pinanggih kanpun Bratasena wonten ing papan mriki. Monggo. Samangke menawi panjenengan kula atur midhangetaken aturipun ingkang Bapa ingkang tinampi dening rayi panjenenganipun Bratasena.